Pakai tuh. Sakarku. Hah? Mbok dadi anak aja pokok-pokok ngono Mel. Garing to, Dik, ora ono rasane. Asu konco. Kayak kulo varian rasa. Bubar ora? Pak, banyune iki kleru apa ora? Apa jatahe wong mbok colong? Piye to, Nduk? Wong dina iki jatahku kok. Lah, tenan apa ora? Engko keliru maneh. Tapi piye to, Nduk? Lah sing kliru ak dinane dudu banyune. Keliru maneh apa ora? Banyu lho urusane wong pirang-pirang, sampean lho arep nyalon bayan. Lah nganti keliru ngurus banyu, sampean engko gak enek sing milih. Lah sing kliru ak dinane to, Nduk, dudu banyune. Ya wis nek ra kleru, aku mek ngelingke urusan banyu, soalnya nek wong akeh. Ya mesti ora kleru to, Nduk. Ya wis aku arep balik, sampean bareng apa ora? Lek, banyune wis mari urung? Jatahku iki lho. Alah, kurang sithik iki lho. Sampean ki piye to, Lek? Sawamu lho wong cuwilik. Kayak banyu sedina ora kelar-kelar. Gantian, aku ya butuh banyu. Sawahku ombo iki. Ayo sabar to. Apa pes sawahmu ki ombo terus njaluk banyu iso sak wayah-wayah. Sampean ki piye to, Lek? Nek banyu ki nek wis wayahe dudu jatahe. Kuwi ya dikekke kancane. Ayo jukuken nek gelem. Anggo ember apa piye? Sampean ki piye to? Jenenge banyu ki urusane diurutke, jatahe sapa, jam pira. Kok kon jiko nganggo ember? Piye ceritane? Ayo nek butuh njukuk nganggo ember to. Lah ya to, Pak, kleru meneh. Ah mosok to, Nduk? Isin aku. Ya wis, aku ate balik, aku ora melu-melu. Aduh. Nah, tiga. Pas remek engko aku. Sampeyan nek tak kandhani to. Nek banyu wis jatah wis entek ki ndang dipedhot dikekke kancane. Ora sak geleme ngono ki. Main gawe ya banyune wong. Akhir tenang gitu aku. Nah, terus ki piye banyune? Ya wis to Lek, piye maneh. Ya untunga ya bar iki ya banyune jatahe sawah. Nek jatahe wong liya nek para sampeyan diseneni wong. Oh iya Lek, aku meh tekon sithik. Ngene lho Lek. Jarine Mbak Tini sampeyan ki ngerti. Wingi kan enek wong wedok golek aku awan-awan. Sopo kuwi? Alah. Wong bakulan wedangan. Lah awakmu ndek urusan apa karo dekne? Kok nganti golek awakmu? Mbok yo nek diutang ning warung ki ngomong, kok tak bayarane. Oh alah Lek. Kok ya rasa gaya. Utang warung. Aku ora tau nyang warung lho, Lek. Lah ketemu nang ndi? Mosok rung tau ketemu kok golek awakmu. Lah kuwi aku bingung lho, Lek. Aku ki urung tau urusan karo wong kuwi. Tapi wingi ngomong ngene lho. Nek aku sawahe butuh, aku kudu ono. Aku gak paham lho sing dimaksud ki apa. Aku lemah tambah bingung lho, Lek. Wis, aku tak balik sih, Lek. Jo lali, ke banyune dipedhot. Tulung kok dilekke sawahku ya, Lek. Iya. Anu noman zaman saiki.
Ora tau medangan ning warung, sopone ning Elsinan. Omong apa, Lek? Asem iki. Banyune terus. Banyune terus. Duh, malah ketemu Tini. Pak senggel aku ya rawani. Duh, lewat ngendi aku iki? Iya iki, tak lewat kene ae. Ning kriwae aku. Ngopo kowe? Awakmu apa nyesel bapakku toh? Wes to, Mel. Wong kok ngajak tukaran ae. Awakmu gak kesel ta nukari aku terus? Sakarepku. Mbok dadi anak aja pokok-pokok ngono, Mel. Jancuk. Sorry ya, Juk. Aku lek nang omah ya wis ngene iki. Yo gak apa-apa to, Dik. Awakmu tak gawe nang ngombe gelem ora? Malah meneng. Sik. Awakmu iki gorong iso move on karo aku ya. Sopo to, Dik, sing ngurung iso move on? Aku lo baik-baik saja. Aku ngerasa pedot karo awakmu keputusan sing paling tepat. Kok ngono? Lah piye hubungan karo awakmu mok pengen gur ngono? Ya garing to, Dik, ora ono rasane. Asu kon, Juk. Kayak kulo varian rasa. Iki lho, Juk. Lek malam Selasa iki rasa jeruk. Lek malam jemu anggonku rasa semongko. Balik minggu. Rasa blewah. Diprei to, Juk. Tapi ya iki, sidono sing diomongke ora? Jadi ngene, Dik. Aku ndek iki nek warung wedangan karo Amel. Wedangan endi, Juk? Kae lho cedak tukutan jembatan kae lho. Apa awakmu rono? Terus apa hubungannya karo aku? Sik. Awakmu naksir ya karo bakule. Wingi iki aku ngejak mangan Amel nang kono. Asline aku pengen kenalan karo bakule. Malah bakule jutek, galak, gagal misiku. Nah, berarti awakmu belum kenalan. Ya durung to. Aku wis pegel, rono ra sida mangan. Malah guyu to. Awakmu lho, Juk. Panggah ae ra berubah. Mosok seneng karo wong wedok ngono ae wis pegel. Lah piye to, Dik? Aku ya seneng delok cah wedok mandiri. Gelem dodol sisan. Nah, tapi kan awakmu pengangguran, Juk. Lah ya kuwi, aku seneng cah wedok sing gelem kerja. Iso mendukung aku sing pengangguran. Kok enak men awakmu, Juk. Lah sing tak goleki kan ngono, Dik. Lah piye maneh, wis kadung seneng bakule. Awakmu seneng tenan karo bakule wedangan. Awakmu kan cedak karo Pak Dadon. Lah Pak Dadon sering wedangan ning kono. Ya lek menawa Pak Dadon ngerti infone, Info apa? ya jeneng-jenenge apa ngono. Kan Pak Dadon sering rono. Abot, Juk. Lek awakmu pengen cedek karo bakule wedangan. Lah piye to? Awakmu iki lho, lek pengen cedek karo bakule wedangan, akrab sik iku lho latar. Lah kok ngono? Lah wong latar sing ngerti kok. Lah iya. Muso latar mana iki? Ngopo Juk lek karo latar? Awakmu gak usah mikir aneh-aneh karo latar. Latar iki gak mungkin ganggu lek awakmu wis seneng. Tenane. Iya, percaya wisan. Latar iki sik trauma. Mulane aku ngeman latar. Gampang lalian soalnya saiki wis semenjak kejadian kae. Mosok tuh, Dik? Justru kuwi aku seneng lek awakmu akrab karo latar. Ya wis, Dik, tak cobane. Ya wis, Dik, tak balik sik ya. Wis bengi. Lah awakmu tenan ta? Gak pengen ngrasakno. Ora, Dik. Rasa semangka lho, Juk.
Ojo ngendo, kapan kenone? Lah iso apa ora? Wah, iku kudu tak uppercut iki. Beh, malah ngece. Asu, malah ngenoni sik. Jane kisah gelut ora ta, Bos? Piye to, Jok? Gelut kok ngene? Aku lho wis mbok tareni, panggar iso ngenoni. Nyapa kae wong loro kae? Gelut lek carane ngene iki aku sing kalah. Awakmu lho, Bos, sing gak iso gelut. Walah, tukaran to. Gayeng iki dadekke wae. Ya engko sik to, nek gelut carane gak ngono. Lah piye carane? Lah iki jane ana masalah apa to kok padha gelut iki? Iki lho, Supri ngajak senggel. Lho nek gelut cenggel carane ya gak ngono kuwi. Ya kudu ana sing mbah Siti. Oke. Lah apa ditaleni? Nang nguculi. Iki lho nggone ombo. Kayak nang gelut kono tak tunggoni. Kene model piye wae manut lho, Ya Bos. gak ngene iki carane. Gelut kuwi ana aturane. Kudu ana wasite. Tak kene nggone ombo. Kene pagauke, Bos. Apa kowe? Ngomong sik to, gelut iki panggah ana aturane. Alah kesuwen, gelut nek nganggo aturan. Menengo sik to, Cuk. Engko kowe nek salah ngandem panggah kena pasal. Awakmu ado pengen gelut. Manut aturanku. Aman. Oh alah, tak kira kucing gandek, tibake wong tukaran. Jane do apa to kuwi? Surup-surup do tukaran. Wong dikandani kok ngeyel ana aturane. Bubar ora? Jancuk. Apa ya aku kudu ketemu Latar? Aku cek ndek urusan karo dhek. Piye ya? Masa aku kudu ngomong dhisik? Lah aku meneng ae, Latar apa ya ngerti. Padahal hubungan kuwi sing penting komunikasi. Masa Latar lali karo aku? Pas nama Dila. Paket. Duh, paketku teko saiki. Salah aku durung nyekel dhuwit. Piye iki ya? Nek wonge ora iki. Ado-ado rene, ongkir lumayan. Paket. Mbak Kakak, Tante. Pas aku butuh paket iku maneh. Masa aku ditelepon Latar, tak kon ngeteri duit. Penting banget soalnya barangnya. Ijane wong enek ora. Kok nek dapet duit iki ora sadar paket, nyusahke wong ae. Telepone wong nyambung ora. Lagi dirasani wonge langsung telepon. Halo? Halo Mbak, paket sudah di depan pintu, tinggal nunggu pembayaran. Lo tunggu nggih. Kok kayak suarane Latar? Iki Latar yo? Nggih Mbak, iki sinten nggih? Kok ngerti jenengku? Kok dipateni? Customer ngene iki. Dablek duit ora, order paket. COD meneh. Latar? Kok
awakmu? Iya, wong iki maneh. Alamat tekor iki. Piye to awakmu iki? Gak ada komunikasi belas. Komunikasi apa iki? Gak WA, gak telepon. Ini paketku. Oke, ngene. Piye iki? Sedane sembah paketnya aku apa kowe? Piro kuwi mau? 300.000. Deh. Tombok mana iki aku? Nah, lek ngene iki kan beres. Isu dodol, bengi dodol. Uang kok mek gur megahe tok. Kapan kelone ngene iki? Kowe to, Kang? Nyapa ro? Wong kok nggerutu ya. Ampun sing bersyukur ngono lho, Ro. Lah kurang bersyukur piye to, Kang? Lah tumben rene, Kang. Ha iki lho jatahe banyumu engko sore. Udah tak tolong maneh. Lah sampean try malingan ngono iku, Kang. Mangkane tak omongi. Kayak latar ya. Apa, Kang? Latar sopo, Kang? No wong darah nggonku. Arek iku mau ta, Kang? Arek loro iku padha kuculuke kok nyenan. Aku celuk piye to? Lah iku arek loro ket beduk mang lho, ket mari yang ini. Oh alah. Ya wis, aku tak balik aja lali. Kok sore banyumu ya. Ah, tumben ora nyolongan wong kuwi. Ndang kowe kira. Krungu tibane wonge.